Ade suka cari itu. Lemu ini wong pek. Itu. Wih, lah kae suka lemu. Renek uangnya. Sik nang liwat iki. Untung ora nama rene. Tali bareng ceklek. Aman nih rene wong. Sedes dolan. Utamakan sapi sik wareg. Gengsi pikir keri. Ora yo ngono. Suket lemu oleh. Sebenarnya sapi ini mana udah kena nggo tuku kenter. Dolanan bisa nih nggo kenter. Muat sapi tuh. Dia masuk. Pindah gak konangan sing duwe. Duwe bola. Ya ora gelem lagi nyarit. Kone gerak butuh. Di duit ndek dan nyumedak. Ramah kaya rebutan. Janggilene sapa iki? Dret tangan sapi ora yarep no. Ini iki. Dret ora yarep. Bang dret delek mening. Gabut. Saya mau catatan aku, karena kondisi tadi orangnya balik selali kan. Saya ambil duit, kopi bu. Yo, aku korek rasa ya. Oh iya. Halo. Aku ada mau mandi. Dewe aku iki rene ya. Ya pas gua aku tahu. Iya. Yo siap tak tunggu. Tung. Lho, Pak. Gulismen. Ya lah wong layu lho. Munggah-munggah dalan aku. Ya, sumuk dalan aku. Ya, pembeli. Nah, ya peringat ngono iku sampe sik to. Balik ngalah ya. Ngalasi nyapa? Ngarep iki. Udan kali aku mlayu nek. Kowe ngene iki sene aku iki berharap. Iya, berharap kowe ngene iki nggo udan ya. Tapi ada mesti ya itu. Ini gak siapa, ya ini gak udut berarti asalan bisa semperannya lho, ini ada tekin kopi, aku sangat di kopi ya iya, ada kopi yang juga ini aduh jadi gue karo udut ada ngopi banyu ya ada tuh? Yo, masuk dia udutnya no? Udut sekali rombatan, kita apa ya? Karek sama noga, aku sudah dia sama gitu bisa aku Jingga, kalau langan mbak hijau. Aduh. Ali bener dari orang kita kayak masa dalam nanti lagi. Ya ali kepi ya, guys. Kayaknya rasanya biasa. Dia rasanya nyawur di sini sering gue ini. Mengguna aku di sini kita lah. Itu sih tadi. Oh bukan kalau pacaran yang misalnya. Gak boleh betul ya, nggak usah hebat. Ya sih tadi yang kowe. Iya. Iki piye responnya ali ini? Aku udah pugel kok. Nek kalau ini sebab ngono to.
kita telepon ki. Anu iki. Ora aktif ki wonge apa ngarit nang ndi ya? Lembut. Bocah ki mulai tau ngarit nang. Jembul. Gak ini sepongurus. Kurang nih gak kayak kopi tenang. Iya, ya apa lho? Aku dibensin kenal kita kayak kopi lho. Di sepurane. Yes. Banyu sumur barang yang tak dibuat garing sering. Aduh, Kayak kalek banyu kalengan kayak katan gue nang mulai tak kene ki sakit. apa ini? Sania. Hah? Sania. Tanya ya? Takkan. Halo Dek, assalamualaikum. Enten apa? Ketemuannya yang di. Oh, gue juga tak nangga, tak siap-siap sih tak. Yowes. Assalamualaikum. So, bocah. Sania cari dulu. Bocah mana? Iya. Iya, bocah kamu. Canggih lah. Kan begini. Di WA kan? Hah? Di WA jam Canggih. izin. Ini sih. Iki lagi jam 11 ya. Iya, kok iya direngah no. Terima kasih. Bro, dia cewek. Oh, dia. Jadi cewek main suami. Tuh, dari situ anak gue malah sampai bubar. Waduh, enak sih jadi kangen. Waduh, jadi ke apa bagus tau ya? Ya jadi ya, anu jadi bagus anu, wali ya. Hari ya? Iya jadi mulai piye. Masih ditambahnya aku. Lagi bagus sekali. Ya kan, bisa punya kan. Di aku tadi. Yuk ya, balik enak nak balik ketemuan. Dah, pagi ada dia mentah. Ini gini kopi sih. Itu tuh tak kalau nih. Iya, sekolah. Iya. Dia hati mulai mau pangan apa ngono ya? Weh. Nah, kita siap-siap sih. Cek. Kalau sakit barang ni, jaketnya tinggal lebih ya kan dari saya. Nah, seperti ni. Seperti ni, icek ini boleh kalian. Macam ini, kita salin ya. Kalau nggak pencerahan, acus ya. La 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 la. Gabut ini. Ngasin bareng wedang ya gek ini bocah melawat sini era melawat dirian duwe lah jane. Omah jane tang bening. Salah enak yang ini syukur ya. Setahun besok nanti. Bocah saya pada sibuk kabeh wedokan. Kaya aku iki ora duwe piye. HP ya temuni. Jadi yo tak diam nih. Ali pada sibuk parah nih. Piye bocah iki? Tahun iki celene ora enak iki lho. Apa celene omahe Ali ya? Tapi yang ini ngaret ya bocah ya. Mulai ngaret dulu ya. Jaket kayak gini aja sisa. Duran-duran ngadem ya. Duran bocah ini. Biasanya lho bocah ini lho tongal-tongal rene. Go gitar kadang. Akhir-akhir iki mbuh bocah iki brah koncone. Apa ini hari ya? Orang air tadi lo. Is, enak orang enak. Sekolah rono mana? Rono jadi yo. Biasa rono malah kopi ya biasanya. Ini kadang deh ngaret tuh, wong ini
terus ya. Terus sih makarona yang ruang ini mangkat. Terus. Jadi ana wong tani rasa seneng. Dino ngarit ketimbang gabut. Mat muda ora iki. Sudah ini sih ae. Apa iki geter-geter? Wih, nah. Halo. Ana omah, lagi mulai ngarit tau. Iya rene ya. Ngopi-ngopi ini. Ngopi meredamkan pikiran yang semrawut. Lah ora iya. Iya ya OTW rene mlaku-mlaku nanti ya ora adoh ya. Yo anteni. Yo. Foto juga. Wah, saya ngopi. Jatahmu kayak engko sore. Sapi gede-gede gimana? Ijele apa? Ijele kan terpenting ya. Loro kaya olah nih. Gede-gede men iki. Oh bapak tak prank sampai golekne ngono ya, ben jayeng timbang gabut. Yo, selek. Oke, kene wedang ngono. Omong duwe bojo wis mulai ngarit. Kene kopinya Mas kopine nggih Dik masuk ora ngono. Jane wis nalake rapi repot iki. Ini bocah era itu rene. Suwe nih. Kun, rumah mana nih? Disalami jawab. Oh iya, waalaikumsalam lali ya. Oh salah. Ngarit itu gawe nginger nih bendina iki. Lagi tak ada berapa pertanyaan di Maiso. Kayak HP ku kan ora sinyal nang ngalas. Lebih ora sinyal nang nganti wifi pundak ngalas ngono. Bagi cari rasanya apa tadi? Orang tanya mana aku tulisan. Siapa yang katanya denganmu? Lu kok ya rasanya gitu? Enak apa sini? Denganmu ya orang apa-apa. Jadi biasa repot. Wong tani wae ngene ulur-uluran panen ngono lho. Yo masuk aku ora digayang iki. Biyen aku burung aku iki. Ngaret ngopae sego madang ngono men. Ora dimasak nyambok. Digigani kilo ini lho ya. Ya saya ora ikhlas mbok masak sego. Gua ora dingon lho. Akhir-akhir iki aku iki kedulan-dulan iki yo. Kowe ora membantu wong tuwa. Wong kaya aku tuh. Siapa yang mikir di bojo ora duwe? Saya bojo pacar ora duwe. Ya golek. Iya terus ini lho, kok ngadus. Atus barang. Ya kok mana dolan ya Mas Mrek? Dolan. Dolan. Lah aku iki. Lah sing iki ya ketemu Dik. Wah, ora sudi gagas aku. Ketemu wis apa? Bukan tanya lho. Enggak garangan lho ya. Alah, engko ya tak anu ya. Tak ketak lo tak selidiki tak delok-delok. Iya. Yo, harga kundang kundung udut kekerek. Iya iki, loro. Loro kan aku pas. Aku ora tega aku tenan. Ora tega. Diprekmu sing kene mampu ae. Tak silih ngono. Yo gak asik iki lho mbane lho. Kok tak iseni banyu tenang ae. Ngopi ra? Dene ora. Iki ngremehno piye? Lah guys, seru kan ya karo ngopi akeh nang sini ya dikek kopi. Jane ora obat singiran. Kok gede. Buat jane. Rupa ulu-ulu. Ngopi? Boleh lah. Iya, kayaknya sih. Cek. Mana nek bocah telepon angkatnya? Nak pacarmu? Yo, ojo nak pacarku. Oh, ojo agawane nak agawane.
Nggih kopi sik. Bocah ngekek kopi suwe men lho. Dadi rum. Suwe. Lah ngelak kok. Dia ayo Kang Ajeni. Bilang arep ngopi lho. Sik lho. Nyeram lho. Dadi. Yo. Rasan-rasan agen lho rene. Tapi ora ngopi. Lebar ae. Jadi gerak tok iki. Iya, kok ngopi diabetes ngono. Ora sik kok. Ya, Gimana? sorok. Kursi tok kok. Wan tiket sejeligen. Kopi apa iki pahit kan ono? Iki kopi bubuk. Bubuk. Heeh, kopi bubuk. Kopi bubuk. Nah, aku giling nih. Kerem. Oke ya, ora enek mahmu e. Mahmu kan namanya sapa e? Ora ngono e. Kopi lagi terikut jeremu. Ratu wae. Zaman semono iki berteman karo saya. Karo Hasan ya. Yo jenenge kanca nek iso yo aja nek kesuwe to. Ya piye? Kita iki. Ora wajar ngono. Jenenge kehidupan. Jenenge kehidupan. Aku mesti pikir ke rosok ning impuh ya. Udan ora ya? Itu. Padang kok. Ini terus mendem-mendem kurang. Penyanyi gak carane? Menak kowe iki. Aku dolan. Dolan meneh. Ya piye lho ceritake? Aku arep ngomong nih. Kan ceritane ini. Piye ceritane? Hasilnya aku berdolan kok ado kae. Heeh. Eneng malah senenge mbuh arep cewek iki. Hasil iki? Ngemulane aku terus satron. Lah jarene jadian kae sing karo si Sane sing aku kalah. Heeh. Iya. Jadian to iki aku liwat kono iki wis mbuh karo cewekne pinggir dalan tak anu jadi kancane tak tekoni. Wis semlenget serku tak foto, guys. Kadung mangkel sentuh wah wegel aku. Iki aku ketemu karo Sania. Engko. Ya engko. Tak omongne. Lah aku piye ya apa tak nusul ya engko nak anu. Ora kira-kira aja gek rosok. Iya kerosok iki gampang penting kan dolan. Dolan canom ya. Iya kok. Gunakan masa muda dengan dolan. Yo ana tak balik. Ya wi Pak Adus arep mana? Rawat kopi. Wek aku tinggal Wis gawan remu. rek kok. Kados we. Eh? Ya kados ana. Adus. Iya. Ya dolan ajak dolan aku. Yo ambil dia ya.